Dadi eling-eling nek cara kok ida usul fikih nek ana kalam khobar iku dadi hukum eling-eling nek ana kalam khobar niku dadi napa? Hukum. Nek ora kok kalam khobar terus mbok enteni bener salah e mboten. Nek ana kalam khobar iku dados napa? Dados hukum. Mulane cara wong alim-alim misalnya Quran la yamassuhu illal mutahharun itu kan kalam khobar yang megang Quran hanya orang yang suci. Terus berarti perintah kalau megang Quran harus suci. Ora kok terus kowe ngenteni satu kenyataan. Angger ditakdir nyekel Quran berarti wong suci. Mulane nyekel Quran ben dadi wong wah yo repot nang ngono ora tau ngaji usul. Oke, makanya enggak boleh orang mengambil kesimpulan hukum Quran hadis tanpa ahli usul fikih itu enggak boleh karena usul fikih itu satu perangkat analisis untuk memaknai napa Quran. Kalau kamu sesuai tekstual yo sesat. Misalnya gini, Nabi itu dulu kalau di Medina itu ngendikan begini, kalau kamu pipis atau ngising, ya pokoknya qadil hajat, itu jangan menghadap Ka'bah atau mungkuri Ka'bah. Menghadaplah ke barat atau ke timur. Hadisnya ngoten walakin syarriku al-gharibu, menghadaplah ke barat atau ke timur. Karena Medina itu posisinya selatan utara sama Mekah. Sehingga untuk menghindari Ka'bah harus menghadap barat atau timur. Tapi kalau Indonesia enggak boleh ke barat, enggak boleh ke timur. Nah, itu namanya usul fikih. Konteksnya beda. Nabi dulu ngendikan begitu karena ngendikannya di Medina. Misalnya begini lagi contoh. Tasaddaqa Rasulun, tak contohkan yang fikih. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akidin. Rasulullah itu kalau zakat fitrah itu ngambil satu sok kurma atau satu sok susu kering. Tapi seluruh ulama di dunia mengganti hadis itu dengan Rasulullah mengharuskan sedekah fitrah dengan kutil balad. Dengan kutil balad, makanan yang pokok di negara itu. Akhirnya ulama Indonesia bilang ya beras 2,5 kilo. Mungkin ulama Sudan bilang apa? Meskipun Nabi dawuh tamron, kurma. Lah nek kowe sesuai teks berarti zakat fitrah kudu nganggo kurma. Yo pengen melarate linu tapi. Weteng lesu disedekahi kurma. Lah itu usul fikih namanya, enggak boleh sithik-sithik sunah Rasul kudu persis Nabi, nak persis Nabi nak sedekah nganggo kurma. Mungkin nak persis Nabi aja salat ning bidukan, salate ning Mekah. Mergo Nabi ra tau salat ning Jogja. Nak ben persis lho. Misalnya gini lagi, Nabi ngendikan ittaqun nar etasaddaku walau firsana satin. Kowe iku sedekah senajan to sak sampile wedhus. Mergo wong Arab iku paling melarat lah nak mayoran nyembelih wedhus. Ora ana wong Arab mayoran nyembelih napa? Pitik. Lah saiki Nabi dawuh sedekah senajan to nganggo sampil wedhus. Lah wis disembelih pitik kok sedekah sampil wedhus kan ora iso. Akhirnya Indonesia digenti wis sedekah las senajan to nganggo pupu pitik. Wong sing disembelih pitik kok ape dadi pupu wedhus. Lah itu namanya usul fikih. Usul fikih itu ilmu analisis. Nabi ngendikan tuh konteksnya kayak apa? Ruhnya dalam kalimat itu apa? Disebut tangkihul manat kalau dalam istilah usul fikih itu. Satu kesimpulan yang seperti itu. Dan lafadz yang disebut itu tidak mengikat. Nah, kenapa tidak mengikat? Karena konteksnya beda. Nabi karena orang Arab, tentu contohnya kot itu tamron apa? Kurma. Kalau kita contohnya beras. Paham ya? Iku wong saiki mau ngaji tapi fatwa hukum yo repot. Mbok gedhingi wong saleh, menggawe nek itikaf ora mbok gedhingi. Ngawure ra karuan. Yes, wis mbok selana amal napa lakum napa? Amalukum. Makanya ilmu usul fikih itu penting sekali. Itu tadi karena semua kata-kata Nabi pasti kita ganti untuk konteks-konteks yang memang beda. Kayak tadi misalnya Nabi ngendika tamron, kita ganti kutil balad. Berarti dalam konteks Indonesia tamr diganti apa? Beras. Ya tamr diganti apa? Diganti beras. Ya seperti itu seterusnya. Misalnya begini lagi. Dulu Nabi ngendikan an-nukhama fil masjid kafaratun wa kafaratuha dafnuha. Dulu masjid itu dari pasir. Kalau ada orang ria atau ngidu itu kata Nabi, ngidu di masjid itu dosa. Kafaronya adalah dipendem. Nah saiki kowe ria ning gone keramik, terus kafaroe pe mbok walik keramike. Ya dulu karena Nabi ngendikan dipendem karena masjidnya dari pasir. Lah saiki mosok ape mbok pendem? Mbok jegoli keramike terus ora ngono. Ya ndak, semangat dipendem ben bersih wong liya ora jijik. Ya semangat dipendem artinya
tutupi ben wong liya gak jijik. Nah, sekarang kalau keramik ya diambil mbek tisu terus disujeni. Sama-sama menghilangkan. Ya itu seperti itu usul fikih. Paham sih kalau maksud gitu. Lah Ka'bah ya sama. Kowe terus aja protes. Jare Mekah iku kota haram, gak bakal ono masalah. Kok saiki ono perang, dhisik ya ono perang zaman Abdul bin Zubair. Dhisik ya ono perang zaman wae repot zaman ora tau ngaji usul fikih. Dadi nak kalam khobar niku sing mesti nu dados hukum. Nggih sing mesti nu dados napa? Dados napa? Hukum. Wadali kau te mengkono kabeh ku minani ami sing pira-pira nikmat ala Quraisy ing atas wong Quraisy ahli ya penduduk Mekah. Firaf ilahi ing dalam wala ngilangi Allah ala sebutin niku an baladihim sange penduduk wong Mekah al adzab ing siksa. Wal fitani lan ngilangi sange pira fitnah asyaiati kang sumrambah fi jami'i biladil Arab ing dalam sekabehane negara Arab. Walahulan iku tetep kedhe wa taala kulo saen utawi kagungan kabeh perkara. Fawa mung kete Allah rabbuhu kulli syai'in pangerane saben-saben perkara wa khaliqu lan sing gawe sek wa maliku lan pemilik sek wa umitulan den perintah ingsun anakku ento ana ingsun iku minal muslimina setengah sange wong sing Islam kabeh lillahi maring Allah bi tauhidi lan mengesakno Allah termasuk Allah merintahno wa an atsluwal Qur'an lan aku dikongkon maca Qur'an alaikum ing atase sira kabeh. Maca Quran maknane piye? Tilawat dakwah tegese maca sing dadekno dakwah ilal imani maring iman. Dadi ora kok maca huruf tok nganggo makhraj mboten. Nggih maca hurufe nganggo makhraj. Nggih maca visi Quran nak kabeh Quran iku arae fafirru ilallah. Ud'u ila sabili rabbik. Dadi kabeh semangati Quran dadekno dakwah. Mulane Imam Suyuti maknane maca Quran seperti tilawat dakwah ilal iman. Dadi maca sing dadekno dakwah aja-aja ilal iman. Mulane kula suwun nggih sing fanatik marhot nggih monggo iku ya ibadah, tapi ya kudu mikir Quran diturunno iku ya lihat baru napa ayate, diangen-angen ayate. Tapi aja pepe angen-angen terus macane tanpa makhraj blas ya padha kliru, padha geblek gitu. Mbok wong ora usah berlebihan. Yes, kowe ora usah berlebihan, bae ya gara-gara mau, gara-gara angger bodoh, akut iku wis repot. Dadi maca, manane maca seperti tilawat dakwah ilal iman. Jadi wow ya nak maca Quran fase niku dalile waratilil Quran apa tartila. Tapi kita ya maca Quran sing dadekno dakwah ilal iman. Piye-piye kabeh nabi kena khitab an akhrij qaumaka minadz-dzulumati ilan nur atau ud'u ila sabili rabbik. Fafirru napa ila Allah. Wong kudu ngajak kabeh dijak melayu menuju melayu cepet. Ngojo dijak berjuang klelat sak kober ora melayu jadi Faman mongko tisapane wong ihtada untuk petunjuk sapa man. Faman mongko tisapane wong ihtada iku untuk petunjuk sapa man lahu maring Quran to lahu maring Islam fa inna ma yahtadi. Monggo mestine untuk petunjuk sapa man li nafsi nguntungno awak dhewe ne man ili ajiyat tekse ora arah nafsi. Fa inna thawabah titaihi mongko sak temene ganjaran untuk petunjuk wong lahu ya manfaat kedhe wong iku dhewe. Wa man tisapane wong dola iku sesat sapa man anit imani sang iman wa akhto ala nyalai sapa man tariqul huda ing dalam petunjuk fakul mongko ngucap sira Muhammad lahu maring man ke ngucap innama ana minal mungdirin angin fitne uta ingsun minal mungdirin setengah sang wong sing mok ngelingno tok ayo fifinat kese sing ngelingno tok fale samengko ora ana iku aliya ing atas ingsun apa illat tablihu kecuali nyampekno nek ora anut ya wis tapi dawuh Imam Suyuti wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge nabi den perintah bil kitali kelawan perang. Sausé diperintah perang, nek ora cocok ya nabi perang. Riyen nek ora cocok nyabari. Suatu saat ora cocoke nemen ya perang. Nak musuhe ngajak perang, nak musuhe ngajak ora perang ya ora usah perang. Dadi ngeten nggih, perang nak musuhe ngajak perang nggih perang, nak ora nggih ora. Kesepakatan napa? Qatilul ladzina yuqatilunakum, perangi wong sing merangi kowe. Aja kok merangi wong sing ora merangi kowe. Mergo nak surat Taubat niku termasuk surat sing akhir. Niku nek ana wong kafir kok kepen mengkaji Islam iku ya oleh. Niku ayate napa wa in ahadum minal musyrikin nastajaroka fajirhu hatta yasma'a kalama wa tsumma ablighu napa ma'mana. Jika di antara orang kafir itu ingin mengkaji Quran dan minta aman, ya kamu harus memberi akad aman hatta yasma'a kalama wa sehingga mereka sempat dengar kajian Quran. Summa ablighu ma'mana, kalau dia niatnya mengkaji ya harus kamu kasih tempat yang aman. Jadi ayat Quran nggih kathah nggih macam-macam. Dadi maknane perintah perang nggih dalam kondisi yang harus perang. Misalnya mereka menyerang kita, melukai kita, lah kita harus perang.
Itu yang disebut kafir harbi, napa? Kafir harbi, kafir yang merangi kita. Tapi kalau mereka ingin damai, fa ini tazalukum falam yuqatilukum wa alqa ilaikumus salam nggih fama ja'alallahu lakum alaihim napa sabila. Kalau mereka ngajak damai dan tidak ingin perang, ya Allah tidak memberi hak kamu untuk melakukan perang. Jadi kabeh ono aturane. Wa qul lan ngucap sira Muhammad alhamdulillah. Utai sekabehane puji lillahi kagungan Allah. Allahu sinten sayurikum ayati bakal merono sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ayati ing pira-pira ayati Allah. Allah iku zat sing mesti suatu saat sampai kiamat orang-orang akan ditaukan ayat-ayat kebesarannya Allah. Lane sampean yakin ae tetep kata tiyang kafir sing masuk Islam mergo ngerti ayat-ayat kebenarannya Al-Qur'an. Delok tiyang Jerman, tiyang Inggris sak kathah peneliti sing masuk Islam mergo ngerti kebenarannya Quran. Wis janjine pangeran apa? Alhamdulillah sayurikum ayati fata rifuna. Mongko bakal ngerti sira kabeh ing ayat. Fa'arahu mongko merono sapa taala ing fa'arahu mongko merono ing wong akeh sapa Allah yauma badrin ing dalem misale perang Badar iki contoh. Al-qatla ing terjadine pembunuhan wasabyalan penawanan. Wador bal malaikati lan oleh mukul malaikat ujuhahum ing pira-pira rai-raine kufar wa adbarahum lan pira-pira dubur utawa sisi-sisi gurine kufar. Terus wa ajjalahumullah lan ngesusokno utawa mensegerakan hum ing kufar sapa Allah lan nari maring neraka. Dene nek cepet mati kan cepet mlebu napa neraka. Maksudnya wong kafir perang Badar. Lah mestine wong Islam nggih ngoten, nek cepet mati ke cepet mlebu swarga. Dene ora wani nggih ketoke ora pati yakin. Mestine yakin ya. Tapi yo ora usah mati sel lah. Wa ma'rabuka lan ora ana sapa pangeran sira iku biwafilin kelawan dat sing lali amal sing perkara ya maluna utawa tak maluna kang nglakoni sira kabeh to ya malun bil ya iklan ya malun wa ta ilan ta napa tak malun wa inna ma yumhiluhum to yumahhiluhum sami angin pestine ngekeki tenggat to ngekeki napa tempo sapa Allahum ing kufar liwaktihim krana wektune kufar.